warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Tuner Channel. Pada kesempatan kali ini, bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi kesehatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kali ini saya sudah sampai di Masjid Sulu. Yuk kita amati keseruannya. Nih suasananya di Masjid Sulu pagi hari setelah sholat subuh. Suasana dalam kisnya. Jalan-jalan sedang suasananya di area parkir ini. Kita habis Atiman ada mama sama ojek belum kula saking Tulungagung pun bikin Jakarta kalau winginane. Aksi boten niki grup aksi teng Jakarta ono wingi. Dados napa kan biasanya mriki damel ampiran. Wong mriki wasal-wasal dugi pundi siaran napa cara menapa biasanipun nek subuh napa anu magrib mampir mriki ngaten. Yen asli mriki nggih. Oh, ada. Oke, Bu nggih. Kula nggih Tulungagung Jawa Timur. Satu provinsi. Wong Ujang kula tasih anu punika tasih ngidul ngoten pinten nggih pun manu. Tasih 25 kilo, Bu. Sing selatan lah ngidul ngoten teng pantai sini nika. Tulungagung ini panjene ngene anu to, Bu. Dalam Ini nopo iki? antenan nopo niki dinten kan JLN apa nih pantai yang ngoten sing kata-kata R66 niku anu dolan teng mriku yang
pundi di daerah ngoten luar kabupaten kan ngoten. Boten anu setiap mriko golek sugihan ngoten. Boten, sampun hambar Bu punan. Rumah kula sampun hambar masukipun mboten kados alitan kula nika. Nggih. Nggih. Nggih, sampun pun anu pun masuk kula mboten kados alitan kula rumiyin tasih sangar kan. Ya rumiyin pancene Inggih terkenal daerah mriko kan ngoten. Nah saniki daerah wisata Bu, mriko terkenale niku pantai sini perapatan Mekah niku ngoten. nggih masih Gunung Kawi iki lho mboten enten apa. Nggih, saniki ngoten kanten anune. Nggih. Damel mungkin laler niku nggih damel plesir saniki. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.